Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu walur iki. Naleni porang ati dol. Keling gawa ket alas waduh ana. Ketuwadoh. Sak ngene golek. Ket ngalas 2 kilo iki mlakune iki nyang ratan. Iki. Pak Mandir nang kok iki. 2 kilo. Adohe lho iki 2 kilo. Wis piro iki? Paling ora iki 8 juta. Beta. Porang. Diungkusi kita celokne bakul. Nah. Kae sik nyenil kae. Piro iki jenenge? Ora iso terus. Rene. Kok kolek motor cilik kae. Engkel sembar. Heeh. Montore kek. Ane telusan kayak ngono kan. Anu sapi kae. Sudah kok iso menek ning motor iki. Nah, motore gede. Ireng? Iya. Aku cepet iso nek asliet kono. Banyak supan ya iki dia. Ini, saya yang telur kae lho ya. Melu nyetor nih kae. Infone Janses 12.000. Notane 12.000 rupiah. Jan gurih per kilo, repaksi 5%. Rp12.000 per kilo, repaksi 5%. Pulau Kebo.